Alhamdulillah. Supaya mengenali saya hormat dia Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wa yauma yunadihim fayaqulu madza ajabtumul mursalin. Fa'amiyat 'alaihimul anba'u yauma idzin fahum la yatasaalun. Wa yauma yunadihim wazkur lan ngelingno sira Muhammad utawa ilinga sira Muhammad yauma yunadihim ing dalem dinane ngundang-undang sapa wa ta'ala him ing kufar fayaqulu moko dawuh sapa wa ta'ala madza ajabtumul mursalin madza kelawan apa ta ing apa ajabtum jawab sira kabeh al mursalina ing rasul-rasul sing diutus ilaikum maring sira kabeh kowe ketika tak utusi rasul nang kowe iku tanggap ambi fa'amiyat alaihimul amba fa'amiyat mongko dadi ora ngerti utawa dadi kapicekno alaihim ing atase wong kafir amiyah manane picek fa'amiyat mongko dadi kapicekno alaihim ing atase kufar apa lamba pira-pira cerita utawa pira-pira jawaban ayil akhbaru tegese pira-pira khobar utawa masa lalu utawa cerita al munjiatu kang nyelametno fil jawabi ing dalam jawab yauma idzin ing dalem dinane yauma yunadihim lam yajidu tegese ora metuki sapa kufar khobaron ing siji jawaban siji kalam khobar lahum kedhe kufar fihi kang ing dalem khobar najatun tawi dadi slamete kufar fahum mongko te kufar kula yatasaaluna ora saling takok sapa kufar andu sanging jawaban fayaskutun mongko meneng sapa kufar fa amaman ana pun te wong tabah kang tobat sapa man tobat minas syirki saking syirik menyekutukan Allah wa amana lan iman sapa man sedekah tegese benerno sapa man bi tauhidillah kelawan tauhid ning Allah wa amila lan nglakoni sapa man sholihan ing amal sing saleh manane ada tegese nekakno sapa man penglakoni sapa man al faraidho ing pira-pira sing diferdono Allah fa asa menawa apa ayakuna ento ana sapa man minal muflihina saking wong sing selamat kabeh ayin najina sing ingkang selamat kabeh biwa'dillahi kelawan janjine Allah wa rabbuka te pangeran sira Muhammad yakhluqu iku zat sing gawe sapa rabbuka ma ing apa wae asya'u kang ngersakno sapa wa ing ma wa yakhtaru lan sing nentokno pilihan sapa wa taala ma ing perkara ya asya'u kang ngersakno sapa wa ing ma maka nalahumul khiyarah maka ora ana iku lagum keduwe wong akeh ayil musyrikin tegese wong musyrik ya wong musyrik cek mboten musyrik sami maka alhumul khiyar apa al khiyaratu apa hak milih nek apa wis nentokno pilihane wong liya kabeh ora ndek hak milih ayil ikhtiyar tegese hak ikhtiar fi syai'in dalam perkara wae subhanallahi kelawan maha suci Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa wa taala amma sing perkara yusyrikuna kang padha nglakoni syirik sapa ngakeh Allah semugah an isyrokihim saking perilaku syirike wong musyrikin wa rabbuka te pangeran sira Muhammad ya alamu pirsa sapa rabbuka mak ing perkara tukinu kang nyimpen apa suduruhum apa dadane pira-pira wong kafir tusiru tegese kang rahasia ana apa kulubu matine wong kafir ngrahasiakno menal kufri saking kekafiran wa ghairihi lan liyane kekafiran wa malan perkara yu'minuna kang etokno sapa kufar bi alsinatihim kelan lisan-lisane kufar bidzalika utawa ming dzalika sanging mengkono-mengkono kekafiran wa huwa utawi sa'an nggih wa huwa utawi zat sing ape ditunjuk utawa zat sing ape diceritakno sing duwe sifat enggak terkalahkan iku Allah wa huwa Allah iku sapa la ilaha ora ana zat sing wajib disembah utawa kang wujud hakikat illahu kecuali Allah. Allah iku zat sing ora ana wujud hakikat kecuali Allah piyambak. Lahu kedue Allah taala alhamdulillah berhak dipuji utawi pantes dipuji sing paling layak dipuji fit ula ing dalem
Kawitan maknane kawitan ai dunya tegese dunya wal akhirati lan ing dalam akhirat ail jannati tegese ing dalam swarga. Walahu lan iku kedue Allah sarasan al hukmu tawi sing duwe keputusan ail qada tegese qada keputusan an-nafidhu kang mesti terjadi fi kulli syai'in ing dalam saben-saben perkara. Wa ilaihi lan maring Allah sarasan turja'una den balekna sira kabeh bin nusyuri tegese kelawan bali utawa tangi sangka kubur. Kula ngucap sira Muhammad di ahli Makkah maring penduduk Mekah zaman iku ara'aitum. Nyeritakno sira kabeh manane akhbiruni mbok yo mikira sira kabeh ning ingsun, to ngekeki kabar sira kabeh ning ingsun. Coba logikano, misale ngene insyaallah. Diparing lamun gawe sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh alaila ing bumi, digawe sarmatan ing berkelanjutan to abadi. Daiman tegese digawe abadi ila yaumil kiamati maring dina kiamat. Andekan Allah niku gawe bengi terus menerus man utawi sapa ilahun kang yaiku kang dadi pangeran ghairuwah kang saliyane Allah bisa amikum umpama kelawan pensangkaan sira kabeh. Umpama Allah gawe bengi terus menerus sapa pangeran liyane Allah umpama ana yakti kum kang iso nekakno sapa ilah sing ghairuwah kum ing sira kabeh. Bidiaen kelawan padang naharan dikse kelan padang. Tatufuna kang golek sira kabeh fi ing dalam nahar al maisyata ing ekonomi utawa pengupo jiwa. Afala tasmauna ta orang krungu sira kabeh dalika ing kono-kono ikilah. Parilan gitu, fardul masalah niku, pengandian masalah iku umpama Allah gawe bengi terus menerus. Kowe ora paham sima atafahumin kelawan krungu kang memahami utawa sama atafahumin sami. Fatarjiuna mengko iso mencabut sira kabeh, tobat sira kabeh anil isyraki saking nglakoni syirik. Kula ngucap sira Muhammad lagu maring penduduk Mekah zaman iku ara itu. Ana ta ora mikir sira kabeh utawa mikira sira kabeh insyaallah umpama digawe sapa Allah alikum ngatasi sira kabeh annahara ing rina digawe sarmadan ing terus menerus ila yaumil kiamati maring dina kiamat. Maniku sapa ilahun kang utawi umpama pangeran ghairuwah kang saliyane Allah bisa mikum kelawan penyangkaan sira kabeh. Yakti kang nekakno sapa man kum sira kabeh bilailin. Yakti kang nekakno sapa man kum sira kabeh bilailin kelan bengi. Taskunu nakang meneng sira kabeh. Manane tastarihu nakang tenang sira kabeh fi ing dalem lail. Minat ta'abi saking ngrasa letih, ngrasa kesel. Afala tubsiruna nata ora ngenangan sira kabeh. Ora ningali sira kabeh mak ing perkara antum kang utai sira kabeh iku alih ing atase rupane minal khoto'i saking salah fil isyraki ing dalem nglakoni syirik. Fatarjiuna mongko bali sira kabeh anhu saking perilaku isyrak utawa anhu saking nglakoni isyrak. Wa mir rahmatihi lan iku setengah sange rahmate wa taala ja'ala utawi yen to gawe sapa taala anja'ala lakum kedhi sira kabeh alailan bengi wan nahara lan ing rina. Ditas kuno supaya tenang sira kabeh utawa nglakoni ketenangan istirahat sira kabeh fi ing dalem lail ai fil lail tekse ing dalem bengi. Walita betahulan supaya golek sira kabeh min fadlihi saking anugerah Allah fin nahar ing dalem wektu rina bil kasbi misale kelan kerja. Wala alakum lan menawa sira kabeh utawa supaya sira kabeh iku tasykuruna iku nglakoni syukur sira kabeh. Nyukuri anikmata ing nikmat. Anikmata ing nikmat fihi ma ing dalem nikmatil laili lan nahar fihi ma fil laili wan nahar. Jadi iki kula terangno riyen jing men napa teng akhirat nggih. Teng akhirat niku kemungkinan itu banyak, ada fasenya, ada beberapa tahapan. Ada tahapan kita ini masih bisa bohong ning pangeran. Terus ada tahapan enggak bisa bohong. Terus ada tahapan kita lisan enggak bisa ngomong, sing ngomong niku a'dha utawi anggota. Ini masalah-masalah sing dadi perhatiane Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ngendikan ada seorang penanya tanya beliau, "Ya Ibnu Abbasin, saya ini baca Quran banyak min awali hatta akhirihi. Dan sebagian yang saya baca itu wajadtu fihi al-ikhtilafa. Di situ banyak pertentangan. Misalnya
ada ayat fahum layatasa'alun bahwa nanti di mahsyar atau di kiamat mereka sudah tidak saling tanya. Tapi ada ayat misalnya waqifuhum innahum mas'ulun. Coba mereka hentikan karena mereka mau ditanya. Terus ada ayat-ayat yang mereka itu sudah sama sekali tidak bisa jawab. Misalnya ayat al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Tapi kata ayat nomor ini. Wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina qalu antaqana Allahu allazi antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum awwalan marrah. Niki rungokno tenan. Jadi manusa niku bodoni niku digawa mulai teng donya nganti teng akhirat itu pangeran lah karepe dibodoni. Mulane ketika mereka dituduh atau ditanyakan apakah kamu syirik, mereka masih jawab wallahi rabbina ma kunna musyrikin. Demi Tuhan kita ini tidak melakukan syirik. Ini rukun tenan. Mungkin ketemu jawabannya. Tapi kadang-kadang mereka itu terus gak bisa bohong. Jadi itu yang disebut la yatakallamuna illa man adzina lahur rahman wa qala shawab. Terus ada saat-saat mereka itu sama sekali lisannya tidak bisa ngomong. Jadi itu disebut al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Terus kata Ibnu Abbas la yakhtalifu alaikal Qur'an. Quran itu jangan menjadikan kamu anggap khilaf. Tiga-tiganya itu terjadi dalam waktu yang berbeda. Terus ini penting kangge peneliti tafsir bahwa setiap ayat yang berbeda itu pasti tahapan-tahapannya berbeda. Dan konteks-konteksnya juga berbeda. Terus perbedaan itu bisa menjadi hukum yang digeneralisir, yang bisa massal, bisa menjadi hukum yang waqi'atil hal hanya dalam konteks itu. Mun wong erung ana wae nganti kowe paham. Nek ketemu pangeran ben langsung swarga. Ini mboten guyon. Misalnya begini. Ada ayat misalnya di surat Taubat, surat sing jelas akhir. Artinya kalau akhir itu dalam ilmu Quran dijamin tidak mansukh, bahwa ayat ini berlaku, tidak dinasakh. Ada ayat wa in ahadum minal musyrikin astajaroka fa'jirhu hatta yasma'a kalam Allah. Jika ada orang kafir ingin belajar Quran dengan kamu, ya enggak apa-apa ajari Quran sampai mereka mendengar kalam Allah. Kalau mereka siap belajar kalam Allah dan mau ngaji sama kamu, ya enggak apa-apa. Dijak ngaji. Tapi aja kan nafsiri Quran, paham nggih, mongkon ngaji tok. Summa ablihu makmana dan harus kamu jamin keamanannya. Oke, itu juga konteks. Ada konteks yang demikian. Tapi para ekstremis sing diapalo kan mau ayat pokoknya nak ketemu wong kafir faqtul musyrikina haitsu wajadtumuhum wa khuluhum wahsuruhum waq'udu lahum kullama. Pokoknya kalau ketemu orang musyrik itu bunuhlah mereka, kepunglah mereka. Bidik di mana saja mereka berada. Jenenge waq'udu lahum kullamarsad. Itu juga ada konteks yang seperti itu. Tapi ada konteks wa in ahadum minal musyrikin astajaroka ya fa'jir. Terus ada konteks lagi misalnya zaman awal Islam, nak kita beda akidah, beda agama ya lakum dinukum waliyadin. Kamu ya agama kamu, waliya lan kedua ingsun dini utawi agama ingsun. Kamu jangan ngira bahwa tiga ayat ini beda-beda. Ya seperti itu, ada konteksnya, ada muqtadul hal. Ini ada muqtadul hal. Nah kemudian yang menjadi penelitian para mufassir itu satu, apakah setiap kejadian itu bisa digeneralisir atau waqi'atul hal? Memang kejadiannya saat itu ya seperti itu, tapi tidak menjadi hukum yang bisa menjadi makis aleh, menjadi general untuk yang lain, menjadi kias. Misalnya begini, buatan ini ben wong sing sok tafsir ngertos. Narang alim merasa kecangkeman, narang alim merasa kecangkeman. Misalnya Nabi di hadis sahih ngendikan, ada lelaki, sebagian riwayat itu perempuan. Dia itu lonte wong nakal.
bareng dia merasa kehausan terus ketemu asu ning dalan. Asune melet-melet terus pokoke ditafsiri iku kehausan terus dia nyemplung ning kali ning gone napa sumur teng Arab Pak. Angel sumur. Dasar wong rapi yai nganggo sepatu boot ngoten terus mek banyu dicokot. Napa sepatune dicokot terus dia munggah ngeranggeh munggah. Walhasil sukses mengambil napa? Akhire perjuangan tenan. Bareng diombekno asune terus Allah matur nuwun mergo hambane sing rupane asu niku diombeni lonte wae. Terus di sepuro dosane zina. Kamu ndak bisa mengkiaskan nak ngono lonte kudu di asu 10. Mergo ngombeni asu sitok wae di sepuro apa meneh nak 10. Kuwi geblek nak. Iku waqiatul hal. Wong iku ngalami kejadian ngono, tapi ora iso mbok kiasno. Terus kok kowe bar ngaji, asu sitok Gus mun saged sepuro pangeran. Kula gadah sedoso. Ora iso. Mergo nak sitok mari di sepuro, nak sedoso. Luwe? Sepuro. Mestine nak kaapian niku nak sitok apik, loro luwe apik, telu mesti apik. Tapi jari Imam Ghazali, yo nak kaapian niku contone ngono. Nak contone obat. Overdosis. Urip ta mati. Lah jangan-jangan di setiap hukum sing diutarakno Quran utawi Kanjeng Nabi itu tidak semuanya bisa dikiaskan karena itu waqiatul hal. Memang saat itu ada kejadian seperti itu dan Nabi ngomentari seperti itu tapi tidak berlaku untuk umum. Nah berlaku untuk umum terus sampean ngaten, semua riwayat itu asu lho, mboten kucing. Mboten pitik. Terus kowe ra iso ngiasno ngrumat asu iku mok dombeni tok. Padahal asu ku tak tukokno makanan sing ning toko. Wah, tambah di sepuro dosa ora iso kok. Amalane nggih. Wong nak ra bakat ulama, ora usah kecangkeman. Mereka mengkaji Quran hadis ku yo angel tenan. Nggih ku angel tenan. Sing ra kangelan yo mubalek, kok pelang-pelang sak karepe dhewe menyerapati mikir. Nak fatwa ini sering kula kritik. Nak pidatone kula seneng, pancen lucu ya. Tapi nak fatwane niku kula kritik. Mergo beda. Tradisinya ulama dengan khutbah atau dengan ya pokoknya dengan khutbah itu beda. Kalau ulama itu setiap hukum sing diutarakno Allah niku disambung kaya hukum eksak, kaya hukum matematika. Misalnya ngeten sampean tak bedheki. Cara sampean Abu Jahal itu mendustakan Rasulullah apa ndak? Ndak sampean jawab saja. Mendustakan. Yakin? Abu Lahab mendustakan. Nah cara ulama mboten. Abu Jahal sama Abu Lahab itu ndak pernah mendustakan Nabi. Dia hanya punya hitung-hitungan politik. Kalau saya anut Muhammad, aku biasa pemimpin menjadi dipimpin. Tapi hakikat mereka tahu kalau Muhammad itu orang yang benar atau figur yang benar. Niku sing disebut hasadam min indi anfusihim mim ba'di ma tabayyana lahumul haq. Bahwa orang-orang kafir Mekah itu disifati Allah tabayyana lahumul haq. Kebenaran begitu nyata di mereka. Kebenaran begitu nyata itu mendustakan apa enggak? Apa taslim? Iman. Taslim. Mulane sebagian ayat diterangno qad na'lamu innahu la yahzunuka alladzi yaquluna fa innahum la yukadzibunaka. Entek sampean ambek kula tetep. Nggih mboten. Aku ngerti mat, nak kowe iku tersiksa mergo komentare wong kafir. Dewe apa fa innahum la yukadzibunaka. Hakikatnya orang kafir itu tidak pernah mendustakan kamu. Walakin adz-dzalimina bi ayatillahi yajhadun. Tapi dasar mereka itu juhud. Sampeyan saiki logika wae, bagaimana mungkin orang punya akal waras kemudian mengatakan berhala yang dari batu itu Tuhan. Kemudian menantang Tuhan yang menciptakan langit bumi, itu ketemu akal ta ora? Enggak ketemu, wong paling gendeng lah. Iku tetep ra ngarah darani watu niku pangeran. Dengan kekuasaan kaya pangeran sing gawe langit. Malane dawuh Allah, fa innahum la yukadzibunaka. Bagaimana konsep Muhammad Tuhan satu yang menciptakan langit bumi diperbandingkan hanya dengan teori bahwa batu itu Tuhan. Enggak mungkin. Kan enggak levelnya. Yang satu jelas benarnya, yang satu jelas salah.
Terus kemudian kita berpikir ulang, bagaimana mungkin yang mengajak menyembah batu punya pengaruh mengalahkan yang mengajak menyembah Allah? Gak ketemu meneh. Nah itu tradisinya ulama neliti sampai seperti itu. Makanya kesimpulannya adalah kebenaran absolut adalah kebenaran yang musuh kita pun mengakui. Jadi itu fa innahum la yukadzibunaka. Hakikat orang kafir itu tidak pernah mendustakan. Tapi pura-pura mendustakan karena kalau mengakui Muhammad benar, dia dari pemimpin menjadi pengikut, menjadi dipimpin. Itu yang mereka mau disebut hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum. Tapi di beberapa ayat orang kafir dia diceritakan Allah bahwa mereka mendustakan para rasul. Makanya tadi mereka tidak mendustakannya dalam konteks apa? Paham ya? Mereka mendustakan dalam konteks apa? Ya sama, Nabi misalnya ngendikan wong sing ning omahe ngrumat asu, iku malaikat gak par-par. Lan ibadahe ditolak pangeran dihapuskan sekian hari. Mau ana cerita ngombeni asu di sepuro, saiki ana cerita ngrumat asu. Masalah, malaikat saja tidak mau dekat. Faham sing maksud iki? Ben sampean ngerti bahwa meneliti ulumil Quran itu rumit dan itu butuh ulama. Ulama saja jangan hanya baca tapi punya tradisi ahwal. Nak kowe maca tok iku gendeng. Kaya wong maca tafsir Sawi, bariku maca tafsir Jalalain terus diperbandingkan tafsir Ibnu Katsir. Kalau dia tidak punya ahwalil ulama malah jadi setan. Keman ta'alama bila syai'in fa syai'uhu setan. Makanya ada cerita unik. Jadi ulama di sini yo rada unik, yo rada beling tapi belingnya ulama. Ana ulama jenenge Akmas, wis gak priyayi, senang masjid, klambine dicoplok. Bareng klambine dicoplok niku guntingi bulu ketek. Napa cara mriki kelek niku? Pokoke bulu ketek, ya diguntingi. Temenan ning jero masjid gak klambenan. Sing pas iku ana mubalek pidato. Zaman itu Akmas itu terkenal lah populer. Terkenal. Oleh pidato ini haddatsana ngene termasuk haddatsana al-Amas ngene terus cerita fadilah salat macam-macam. Terus jarene Amas, kamu jangan mendengar mubalek itu, dia itu bohong. Terus setelah itu mubalek itu enggak tahu kalau itu Amas. Ala tastahiyya, kamu apakah enggak malu di depan orang banyak di masjid napa guntingi bulu ketek di depan umum? Mbok yo desain barang. 5 ada. Kenapa saya harus malu? Ana fi sunnatin wa anta fi kisbin. Termasuk sunnah, termasuk fitrah adalah guntingi bulu ketek. Ana fi sunnatin. Kowe bodoni. Kok bisa saya ini mubalek, saya ini pidato. Anal Amas. Kowe muni haddatsan al Amas, anal Amas sing jenenge Amas yo aku iku. Kowe muni muridku aku ora kenal kowe. Ini penting kula aturaken karena sekarang orang itu meneliti Islam itu tidak pakai guru, sehingga cara memahami dia tentang nahi mungkar atau tentang amar ma'ruf, tentang apa saja itu tidak punya ahwalal ulama. Makanya kalau menjadi ulama tradisinya selain memegang beberapa literatur atau marojek kitab-kitab sahihah, al-kutubus sahihah, juga ada ahwalal ulama. Ahwal itu satu perilaku konsensus yang diyakini antar ulama. Ya, saya ulang lagi, yang diyakini antar apa? Diyakini antar ulama. Ini penting kalau aturaken. Karena ulama itu punya guyonan banyak yang kita tidak pernah tahu. Misalnya begini. Ana wong senengane ngrasani wong. Nah, kowe santri amatir terus ngrasani wong itu dosa ngene. Tapi ulama itu punya pikiran begini. Ana wong misalnya jadi lonte atau maling, sudah dirasakane wong sak desa. Gara-gara kesalahannya sering dirasani dia jatuh, enggak dihormati di masyarakat situ. Nah, ulama itu takoki, ngrasani hukume piye, Mbah? Ya dosa. Lah jenengan wonten tiyang ngrasani kok gak mbok loroi. Ciri utama maksiat itu adalah dia jatuh. Lahum fid dunya khizyun. Pasti karena dia lonte atau dia maling atau copet. Pasti Allah mentakdir. Ciri khas maksiat itu diantara hukumannya adalah jatuh di dunia dan jatuh di akhirat. Dan awal kejatuhan adalah jadi gunjingan atau dirasani wong akeh. Bagaimana Anda bisa mengharamkan sesuatu yang menjadi hukumannya Allah Subhanahu wa ta'ala?
Ini ulama. Sehingga dia ya tetap kalau tanya hukum yang ngrasani wong piye? Ya dosa. Tapi jenengan ana ngrasani kok menengahi. Ya menengahi. Ya ora mesti nerangno ndek, tapi kula ulama ngerti. Maksudnya iku ya pancen khase kesalahan ku ben dadi rasane wong ben jatuh. Lho umpama saiki ana lonte utawa ana maling, ana koruptor, gak ana sing beritakno, gak ana sing ngrasani, terus ora salah piye? Paham sih kalau maksud? Lha itu uniknya Rasulullah. Rasulullah itu kadang ya nek ana ngrasani diseneni. Ojo jong kowe aja ngrasani dosa. Tapi kadang Nabi yo ngrasani. Ana wong bulet ngono. Senengane apik tapi wonge bulet jare Nabi bisa akhul asyirah. Wong kok eleke. Akhirnya terus ulama maling ngarang kitab. Ngrasani iku haram kecuali 6 hal. 1 ini, 2 ini. Nah, kowe ngapalo kan rahasia. Wong jumlahe napa? 6. Nah, itu cara berpikir adalah apa yang dilakukan Nabi itu menjadi hukum permanen, apa enggak? Apa hanya waqiatul hal, memang hukum itu begitu, tapi enggak bisa diteruskan kayak kasus tadi apa? Kayak konteks tadi apa itu? Lonte, bahin atau bariyah makanin apa? Ngombeni apa asu. Kowe ra iso terus mentang-mentang. Asu itu hewan kehormatan, sehingga sing ngombeni di sepuro. Padahal dosane gede lonte. Kowe ada nganti mafhum ngono neraka. Sing marahi sapa kowe di pemikiran ngene. Paham ya? Tapi ora mbok mafhum kok goblok wong kok ora iso. Mafhum. Yus pokoke meneng ae, pokoke ngono iku tau kejadian. Mulane ulama rata-rata wis kaya wong goblok. Pokoke tau ana kejadian. Wong mateni wong 99 di sepuro. Bareng ana kiai muni ra di sepuro dipateni ne. 1. Dadi nek ulama tenan mau cerita, ana kejadian wong mateni wong 100 di sepuro pangeran. Tapi rasa mbok mafhum. Lah jenengan mateni piro? 5. Wah enteng sing 100 wis di sepuro iki lagi kurang 95 ora iso. Mulane ngger ulama kok debat mbek intelektual rasane mbok mergo intelektual iku goblok tapi mbok pinter. Perkarane iku kabeh dianalisa. Tapi materine pas-pasan. Nek ulama walian materine akeh saking wedine pangeran ra iso omong. Dadi terus kok wong goblok. Nek debat terus koyo wong goblok. Tapi iku ulama. Ya karena kita punya perhitungan. Apa itu nyata? Misalnya rodok ya unik. Kayak Mustafa nak nyusu rondo itu jadi anak rondo gak setua ini. Enggak kan syaratnya bayi rondo enggak sampai umur pinten 2 tahun. Tapi pernah ada satu kejadian jenenge Salim itu ndek mamaan, Salim Maula Hudzaifah ndek mamaan. Ben dadi dulur rondo mbok nyusu wae pira wis tuwa mbok ndek Salim wis tuwa. Iku kabeh ulama tiap fikih ana bab rondo. Wa amma qisatu Salim. Nek ana cerita Salim solusine dirondokan. Kowe coba nyusu mentel iso wae diperes to Mas. Pikiran ngeres to. Dadi nyusu ora kudu mentel iso wae diperes. Pikiran kok pornografi ya. Kabeh ulama fikih mesti kangelan menjawab wa amma qisatu Salim famuhtasun bi. Itu khusus Salim. Jadi kadang apa yang dilakukan fatwanya Rasulullah itu kadang kejadian khusus, enggak bisa digeneralisir. Karena kalau kamu generalisir ya bingung tenan. Misalnya di surat yang sama, di surat Tobat ada faqtulul musyrikina haitsu wajadtumuhum satruse. Bunuh orang musyrik ketika ketemu di mana saja. Di ayat yang sama, di surat yang sama, tapi ana ayat wa in ahadum minal musyrikina stajaruka yuk fa'jiruhu hatta yasma'a kalama. Kalau mereka ingin ngaji ya ulang ngaji sik. Karwane nek diulang ngaji ra iso-iso ya piye meneh. Tapi nak masalah ra iso ora kudu wong kafir, wong Islam diulang ngaji ra iso-iso kan ya akeh. Ya napa mboten? Apa wong Islam nak diulang ngaji terus iso kan ya ora mesti. Lha iku paling angel ning bab ulumul Quran. Ini paling sulit. Karena ya memang sulit. Dan enggak perlu dipecahkan. Saya ulang lagi itu enggak perlu dipecahkan. Ya sudah, kita tidak tahu kita yaumil kiamah enggak apa-apa. Daripada kayak keputusan keliru, satu orang sang keputusan. Ini penting kalau aturakan. Terus di Quran itu seperti itu banyak. Makanya yang dikirim Abbas, ono ayat fahum layat sa'alun, mereka enggak ditanya. Ada ayat waqifuhum innahum mas'ulun, hentikan mereka karena mau ditanya. Ada ayat mereka bisa menjawab. Ada ayat al-yawma nakhtimu ala afwahim, bahwa mereka sudah tidak bisa menjawab karena lisannya
Ini penting kalau terangkan benjenengan orang gegabah maknani Quran. Jadi maknani Quran itu butuh macam-macam. Termasuk sing dibutuhno paling angel itu ahwal ulama. Mun jenengan dan kula. Ahwal itu ya ahwal niku perilaku ulama. Perilaku ini bukan sekedar fatwa hukum tapi ini perilaku. Misalnya begini, ini tak judono uniknya ulama memahami dawuh Kanjeng Nabi. Nabi nate ngendikan aksir min ma'rifatin nas, cung kowe kanca sing akeh. Angger kanca akeh ya manfaat akeh. Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i nak maknane aksir min ma'rifatin nas, maknane aklil. Kowe iku nak kancanan sithik wae aja akeh-akeh. Kok saged wong hadise akeh kok ngongkon sithik. Ya maksudnya nek kowe kancanan wong macam-macam kok terus kecewa. Nek kecewa dadi entuke ono sithik. Terus ditakoki mbek murid, dalile napa nak manane ngoten? Ya dalile gampang. Kowe kancanan akeh tujuan apa? Nggih kersane kathah silaturahim. Kowe kecewa mbek wong sing kenal ta mbek sing ora kenal? Ya mbek sing kenal. Kowe ngrasani wong to nyakiti wong mbek sing kenal ta sing ora kenal? Ya mbek sing kenal. Berarti kenal wong akeh potensine dosane akeh. Wong ganggu wong akeh, ngrasani wong akeh. Kula mau ora kenal Mustafa kan ya ora tau miso, ya ora tau kecewa. Berhubung kenal napa? Kecewa. Wahal tungkirun nas ilaman ta'rif. Kowe ora bakal kecewa mbek wong kecuali wong sing misalnya kowe darani tanggamu sombong. Kenapa mbak Rani sombong? Mergo kenal. Bareng kenal ketemu ra nyopo, sombong ketemu wong gledak-gedek ra takok. Misale kene ning Jakarta ono wong gledak-gedek ra kenal kowe mbak Rani sombong to ora? Ana cahayu kowe kenal. Mbok jak kenalan ra gelem. Kowe darani sombong, tanggaku tak jak kenal ra gelem. Artis yang ora kenal kowe ya ora kenal kowe, jute ora barani sombong. Mergo mboten apa? Itu ulama. Nabi dawuh aksir min ma'rifatin nas, ndekne maknane aklil min ma'rifatin nas. Itu kan enggak gampang. Orang punya pemaknaan seperti itu enggak gampang. Butuh sekian ribu hadis yang dia hafalkan sehingga dia tahu yang dimaksud tradisi Nabi itu seperti itu. Belum lagi di masa fikihiyah, di masalah-masalah fikih. Imam Syafi'i kecil ketika umur 15 tahun, 16 tahun itu menjadi mufti. Itu mau dites ngene tok mbek gurune. Niki rungokno tenan. Nabi nate dawuh ngeten, wes wong pinter kaya apa nak maca teks hadis ora ngarah paham, nak ora ngerti ahwalnya Rasulullah. La tukharrikut ta'ira min wakanatiha. Ki aja geman ngobahno kurungan manuk. Nggih, aja geman nak manuk ning kurungan niku mbok obahno. Wis ngono tok Nabi ngendikan. Manuk nek sing kurungan di napa sangkar itu coba. Mesti pikirane wong kan sakake manuke lagi ngantuk kok diganggu. Utawa piye lah pokoke lha opo obahno tujuane opo. Tapi Imam Syafi'i wong alim alama, gurune bae wong alim. Oleh maknane ngeten. Karena fil jahiliyah, zaman jahiliyah niku wonten tradisi. Kalau mau pergi itu tes-tesane iku manuk dakok kurungan terus digusah. Dibuka posisi kurungan tapi lawangnya dibuka. Nak digusah miberangan berarti lunga iki mubarak. Lunga ini berkah. Bahasa Arabe manuk ta'ir. Ta'ir itu bahasa Arab maknane napa? Manuk. Nak digusah melayu ngiri berarti lungane gak barokah. Lah Nabi itu melarang orang pergi atau orang bisnis berdasar mibere manuk. Lah itu disebut qalu innama ta'irukum ma'akum inna tatoyarna bikum. Jadi wong Arab itu tatoyur itu membuat keputusan penting berdasar terbangnya manuk. Paham sih kalau maksud? Bayangno misalnya sampean gak di tradisi ulama terus mau teks hadis, jong manuk iku aja obahno apa kurungane. Terus kowe maknane kan mau ngono tok. Paham sih kalau maksud? Tapi Imam Syafi'i iso maknane iku adalah wong Arab memutuskan sesuatu penting berdasar mibere manuk. Mulane ning Quran disebut innama ta'irukum ma'akum inna tatoyarna bikum wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqi. Kabeh kata ta'ir. Bareng Imam Syafi'i iso nerangno ngono terus gurune nangis. Al yauma aftiya Aba Abdillah. Kowe cek cilik lah wis oleh fatwa. Wong kok pintere ngono. Kowe iso mbulet to, manuk iso mbulet. Kowe iso bayangno wong pinter kan.
Lah iki mboten wong maca terjemah Quran wis ngaku ahli Quran, maca terjemah hadis dari ahli napa? Waduh gobloke ra karuan. Kula sering ditantang debat iki mboten purun, kowe ora level terus piye ora ku nerangno. Nah, sekarang saiki bayangno. Contoh malih Abu Yazid Al-Bustami. Ada ayat wasiqal ladzina taqaw rabbahum minal jannati sumara. Sampeyan ngomong takwa itu digiring mlebu swarga. Digiring ku ya digiring. Siqa maknane napa? Digiring. Abu Yazid nangis. Ya Allah, cek celakane wong iku. Wong kok digiring. Padahal digiring mlebu swarga. Muridnya malah bingung. Piye karepe guru kuwi? Wong digiring ning swarga kok malah di iku nang jar Abu Yazid iku nang ndi wae wong mlebu swarga kok cek digiring. Sesuai muridnya takok. Lah maksudnya jenengan sepundi? Pas iku aku pinggir pangeran dadi aku ora perlu digiring. Maksudnya kelayaban ning ndi wae wayang mlebu swarga kok cek digoleki perlu napa? Digiring. Ternyata Abu Yazid punya dasar, yaitu tadi innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Saat itu orang-orang dekat Allah wis jejer pangeran, dadi ra perlu digiring. Piye ge jajar? Itu orang-orang yang spesial dalam memahami napa? Quran. Lha iku sing dimaksud wa yaqulul asyhadu haula'il ladzina kadzabu ala rabbihim. Ketika orang dihisab itu para nabi dan para wali posisinya jejer pangeran, posisinya jadi syahid, jadi saksi. Saiki sampean tak bedheki, saksi itu ikut diaudit apa ndak? Saksi itu ikut dihisab ndak? Ndak, masa saksi. Jadi mau ngasih sedok. Bener Mustafa iku matem mat. Ya Nabi Allah, bener Mustafa matem nggih mesti. Iki bener matem nggih. Masa saksine dhewe. Nah, orang-orang seperti ini tentu enggak ngalami wasiko digiring. Saat itu yang kelas-kelas saksi sudah innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin. Nah begitu juga seterusnya. Ada cerita orang kalau mau masuk surga itu melewati Siratal Mustaqim. Jarene iku cilike koyo rambut dibagi pitu, landhepe koyo pedang. Wis mesti cebloke. Ya ada sing ngalami ngono. Itu waqiah. Tapi ana sing langsung sak kedepan tok. Macam-macam. Artinya setiap teks hadis itu pasti konteksnya berbeda-beda, subjeknya juga berbeda-beda. Kadang yang berbeda-beda itu waqiatul hal. Kadang bisa dikias, bisa apa? Dikias. Mulane kula suwun sing biasa maca buku terjemahan niku nak fatwa niku ngenteni dawuh ulama, karena ulama sing roh jlimete wau ma'anil Quran. Jadi kowe aja mentang-mentang, "Oh ini ayatnya jelas, maknanya demikian." Jelas mbahmu, jelas-jelas piye. Karena kita yang baca banyak. Pasti perbandingannya seperti itu. Niku dawuh Ibnu Abbas tenggene itqan ana faslun fi muhimi ikhtilafil Quran. Nek sampean kurang tahqiq delok faslun fi muhimi ikhtilafil Quran. Jadi fasal khusus nerangno beberapa ayat yang kesannya maknanya berbeda-beda. Ya ada ayat yang kayak la ikraha fiddin. Jadi ayate wong jil, wong Islam apa liberal. Ana ayat faktulul musyrikin spesialis milik orang ekstremis. Macam-macam. Lah ya ora ono Quran kok ayat iki wae iki mboten tadi. Memang konteksnya berbeda-beda. Subjeknya juga berbeda-beda. Kita mentahmilkan juga dalam konteks yang berbeda-beda. Tapi masalahnya kita tidak cukup punya energi untuk tahu maknanya itu beda-beda. Itu kak tunggale ngeten. Wong angger mati mesti petuki mungkar nakir, terus ditakoki marbuka man nabiuka. Sinten Mbah Yai? Sapa wonge? Lah anak Kanjeng Nabi kapundhut terus ditakoki wa man nabiuka jawabe sepundi. Mestinya itu kan ya kita tahu kan enggak mungkin pertanyaan itu untuk Rasulullah. Karena tidak hanya Rasulullah, orang-orang yang takwa siapapun ketika mati adalah wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'ad. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Pasti malaikat datang dan menyambut kamu enggak boleh susah, kamu enggak boleh. Lah nek ora oleh susah ngomong karena kire gawa godo kan kacau. Mulane ning dunia kewalian niku masyhur. Dadi man nabi
Marrobuka nek Imam Sibawayh ditakoki Marrobuka iku mungkin akhir takoki iku mane iku mausul ta istifham. Malaikat mungkin akhir atau apal alfiyah bingung ngopo. Itu jek apik Imam Sibawayh jek sopan. Paling parah Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah Adawiyah itu sak urip-uripe kok kangen pangeran. Sampai saking senenge pangeran itu kenapa engkau ya Allah Tuhannya orang banyak. Dia kecewa punya kekasih yang milik orang banyak. Jadi, ya Allah kenapa engkau milik orang banyak. Saking senenge pangeran. Sak urip-uripe mau ambek pangeran tok. Semua nang ngepol pangeran. Bareng ngono ambek malaikat mungkar takoki. Marbu, pangeran iku sapa? Nangis. Ya Allah, bukankah engkau zat paling jelas? Siapapun harus tahu kalau engkau itu Tuhan. Niki kaulane jenengan takok jenengan sinten. Nangis. Ora bingung karena akhirnya ngadepi. Ya Allah, saya itu tidak pernah mengira di dunia itu ada orang yang masih mempertanyakan Tuhan itu siapa? Bukankah engkau yang azharu min kulli dzahir? Engkau itu zat paling jelas. Niki kok saya tangkep jenengan niku sih. Nangis. Kewani jawab. Malah dihanjuti memang mereka. Itu orang-orang seperti ini tuh syuurnya sudah beda. Rasanya muamalahnya dengan Tuhan itu sudah beda. Ini orang-orang yang cara maknani Quran sudah pakai ahwal. Makanya ulama mengatakan ini sudah pakai ahwal. Kalau pakai ahwal ya debatnya ya lucu. Ibnu Abbas itu kalau tawaf Ka'bah itu dia hanya menyium Hajar Aswad. Alasannya saya menyaksikan Nabi tiap tawaf hanya mencium Hajar Aswad. Jadi kotak yang 4 itu kan ada rukun Iraqi, rukun Syami, rukun Yamani, yang dicium hanya Hajar Aswad. Kalau Ibnu Umar semua rukun itu dicium. Terus ketika ditanya Ibnu Abbas, kenapa kamu mencium semua rukun? Jawabnya, lam yakun minal baiti mahjuro. Enggak boleh dong sama-sama baitullah. Terus mahjuro dibiarkan begitu saja tanpa penghormatan khusus. Terus jari Ibnu Abbas, tapi saya melihat Nabi hanya mencium yang ini. Ya wis, waktu ini Ka'bah liyane ra ono gunane, anggap ae ra penting. Ya ora ngono, yang ini kan enggak ada selesainya. Cara pandang Ibnu Abbas dan siapa? Ibnu. Ya seperti itu. Terus ada lagi ulama yang cara tawaf itu mesti mundur 1 meter. Ini kalau peringat mbek kanca-kanca sing badhe haji napa badhe umroh. Kena kepengen tawaf mesti sah. Iku menjauhi Ka'bah minimal 1 meter. Itu mujma' alaih sah menurut ulama seluruh dunia. Qadiman wa hadisan, mulai zaman dulu sampai napa sekarang. Karena secara riwayat Ka'bah itu dibangun itu sudah agak berkurang sedikit dari bentuk aslinya zaman Qawaidin sehingga kalau yang tawaf mepet Ka'bah ditakutkan dia bukan tawaf ngitari Ka'bah tapi dia tawaf dalam Ka'bah. Mulane nek hasil ulama mesti nak tawaf mundur ke Ka'bah. Hasil wong awam seneng parek Ka'bah wis ra sambung. Ya, tapi kowe ngomong ini ki mari fitnah, tapi ra mbok omong iki ilmu harus kita diskusikan. Sing darani tawaf kan ngubengi Ka'bah. Mulane ning Fathul Mu'in dirangno aja geman mepet-mepet Ka'bah, apa meneh nganti nginjek pondasi Ka'bah. Iku jenenge ora tawaf ngubengi Ka'bah, tapi tawaf di dalam Ka'bah. Mulane pemerintahan Arab Saudi tak anggap pinter. Hijir Ismail sing sisi kanan itu ditutup. Kuatire kok wong tawaf blusek mlebu hijir Ismail. Nak mlebu hijir Ismail kan otomatis tawafnya gak sah, mergo tawaf di dalam Ka'bah. Mulane sisi sing ko Hajar Aswad kan ditutup. Sehingga kalau kita ingin mlebu hijir Ismail ya dari pintu masuk ya pintu napa keluar. Niku perhitungannya ya seperti tadi. Yes ngoten kan kenjimeten ulama. Akhirnya Imam Malik didhawuhi ngoten mbek Imam Syafi'i, Imam Malik duka. Ya Syafi'i kowe ora usah ngomong ngono. Ka'bah ora usah dirubah, wis ben. Tapi niku riyen bangunane ngeten, cara tarikh ngeten-ngeten, sekebek. Lah mungkin nek tiyang awam tawafe rasah mergo mepet Ka'bah. Ya ben ana bedane wong alim mbek wong awam. Jadi Imam Malik enteng ya ben ana bedane wong alim mbek. Dadi kula bolak-balik tawaf ning Ka'bah tak titeni. Kula roh tawafi Habib alim sak donya, sampai wong alim terkenal. Tak tawafi standar, mesti mepet Ka'bah terus mundur 1 meter terus nembe tawaf.
Yo gayane padha ra jajian, padahal ya saling ndak kenal. Ya kula melok gaya alim akhire wong katut-katut. Tapi kira usah kecangkeman sok suci darani sing mepet Ka'bah rasa. Wong pangeran niku luwih apik timbang kowe. Nah pangeran darani sah kabeh apa? Wong pangeran Rahman apa? Ya wis keben. Bener Imam Malik ya keben ora roh ya sah wae ya sapi wong ora roh. Tapi nak kowe ya rasa roh orang lakoni. Jadi sampean tak critani iki sejarah Ka'bah. Nabi iku zaman sugeng sering ngendikan ngeten mbek Sayyidah Aisyah. Aisyah Ka'bah ku dhisik ombo. Bareng rubah bolak-balik dibangun meneh mbek wong Quraisy. Pembiayaane ra cukup akhirnya dikurangi. Ya sanggep ae dikurangi sak meter. Wis gampangane kok. Hadis iku rawine iku Sayyidah Aisyah. Wala-wali zaman Sayyidah Aisyah diponakan jenenge Abdullah bin Zubair. Zubair bin Awam duwe garwa jenenge Asma binti Abi Bakar. Asma mbak yune sinten? Aisyah. Berarti anake Zubair niku ponakane sinten? Aisyah jenenge Abdullah bin Zubair. Ketika wolak-walik zaman pemerintah dipimpin Muawiyah bin Abi Sufyan teng Syria, niku dadi khalifah. Abdul bin Zubair mau ngakoni pemerintahane Yazid. Yazid itu anake Muawiyah. Ya Yazid itu anak sinten? Muawiyah. Dekne menamakan diri saya adalah khalifah yang sah sehingga beliau mimpin Mekah. Ini rukono, mimpin budi. Berhubung lagi penguasa, dekne eling terus dawuhe Sayyidah Aisyah. Akhirnya Ka'bah dibongkar. Ka'bah dibongkar, diperluas koyok sing diceritakno Sayyidah sinten? Aisyah. Ampun, karena dia Amiril Mukminin pas itu. Sahabat sebagian setuju, sebagian ras setuju tapi rawani ngomong hadise sahih. Akhirnya mau delok padha. Ma fa'ala wa bi ibni Zubair. Jake pangeran iku nyiksa ta ora. Akhirnya Ibnu Zubair bongkari dhewe. Engko nek ora disiksa ya bener, nek disiksa ya salah. Jadi dikoyokno Abraha dinteni. Ternyata ora ono burung ababil, enggak ada apa-apa. Terus dia mulai ngewangi. Areng mulai ngewangi selesai. Wala-wali zaman walhasil dawe guru-guru kula Abdul bin Zubair yo akhirnya sering itikaf ning Ka'bah. Wala-wali zaman dikepung kalian kelompoknya Yazid sampai dipanah kapundhut ning pinggire Ka'bah. Pas niku panglima Yazid dipimpin Hajjat, sinten? Hajjat. Karena ngerorong nakal raimu koyo Hajjat. Perkarane wong fasik ora wani mateni pinggire Ka'bah, Hajjat wani mateni wong pinggire napa? Ka'bah. Jadi pertama orang yang menodai fil Islam Ka'bah ya Hajjat. Tapi sebagian wong ya marga Abdul bin Zubair iku ngrubah Ka'bah, mulane kualat. Ya ana wong sing komentar niku basa apa ora. Tapi walhasil setelah itu Mbak Yazid instruksi kon balekno meneh. Akhirnya dibalekno meneh. Nah, semenjak itu terus Imam Malik, Imam Syafi'i kuwabe ngron jak bakas Ka'bah iku duka. Ora usah kecangkeman, wis Ka'bah ben ngono iku ila yaumil. Tapi meskipun do ngembarno bentuke Ka'bah tetap do fatwa. Kena kepengin tawaf sah mujma' alaih seluruh ulama di dunia qadiman wa hadisan usahakan tawaf kamu itu agak menjauh dari Ka'bah. Soal kowe kok kangen kepen nyekel Ka'bah, usahakan jangan pas tawaf rukun. Jangan pas tawaf ifadah, jangan pas tawaf rukun lah kowe. Ya pas kangen Ka'bah serono cekal-cekel tapi ora usah. Ya kula tak akali kono kula bolak-balik jam 3 bengi kepengin nyekel Ka'bah rono. Gusti mboten tawaf lho niki dadi kowe di perjanjian kok nak tawaf masalah. Tapi keyakinan kula yakin ainul yakin sing tawaf mepet Ka'bah ku sah. Piye-piye ora roh. Ora roh nggih barokah. Kula yakin ainul yakin pokoke sing tawaf nyekeli Ka'bah napa? Sah. Siji ya faktore Allah Rahman Rahim. Nomor loro entek akeh. Entek akeh darani rasa yo abot tenan. Tapi ini hukum ya, tetap kula aturaken ten mriki. Tetep sampeyan ben ngerti. Dadi tradisine ulama iki benten. Ya tradisine ulama ning napa? Benten. Mergi yes ngoten niku ora kena diterang. Yes pokoke ngoten niku ora kena diterang. Lan ulama iki swara tenan, kok duwe hukum sing kadang ora populer cara wong akeh. Tapi kula yakin ulama sak donya nggih rata-rata nggih fatwa darani sah.
Masih mepet Ka'bah ya sah. Tapi dorawani nglakoni. Kulo bolak-balik ketemu ulama sing sae. Kaifa taqulu fi man tofa hawalayal Ka'bah ma'anahu yumkin ayakuna dalika dakhilal Ka'bah. Ya muni sah. Tapi tak delok wong iku to ora wani dene pikire Ka'bah. Mergo resiko. Napa? Nah itu yang pintere kitab Fathul Mu'in ini. Fathul Mu'in kan membuat saran kalau nak tawaf berdiri tepat pinggir Hajar Aswad, terus kamu berjalan, usahakan jangan menyentuh sadarwan Ka'bah. Sadarwan itu ya kira-kira kan ada Ka'bah kan terus ada pondasi kan, pondasi agak keluar. Nah, usahakan jasad Anda atau tubuh Anda jangan menyentuh nopo sadarwan. Nah ini kalau nganggep Fathul Mu'in ya wong alim tenan. Saya wong alim ya wong alim. Itu fatwa yang luar biasa menurut saya karena itu satu-satunya solusi supaya sah mujma'alah. Paham ya? Supaya sah. Tapi kalau suwun sing wis kadung nggih pun. Nanti dhuwit ya baleni sing sah maksud baleni salah neh. Tapi kalau yakin sah, kalau yakin nah Allah itu ndak kayak ulama fikih lah, tetap apian terus. Komnas sing wis adol Tegal, adol macam-macam, terus macam-macam. Tapi ojo terus ilmu ra dibakar ya. Kita darani yakin mergo rahmane Allah. Ya wong salat rubo gedang, lha kula takoki wong salat rubo gedang hukume piye ya sah. Tapi kowe ojo terus darani aturan sah sing model ngono iku ya kacau. Ana wong awam salat rubo gedang ya ora tumaknina Fatihah keliru. Kula lah ya darani sah piye wong awam. Tapi ojo didarani salat model ngono iku panduan sah. Beda, jadi hukum itu beda, ana sah mergo di sepuro, ana sah mergo sesuai aturannya Allah lan Rasul. Waktu gale jawab ya Abu Hanifah. Abu Hanifah pancen pinter tenan. Kowe nak dagang iku syaraté akad iku apa ijab kabul. Terus wong marung iku nyolong apa hibah. Wong urung mbok tuku gedang gorenge mbok pangan. Darani nyolong kok ning ngarepe wong akeh. Diarani hibah wong sing duwe ora ngekekno. Diarani jual beli kowe ora regane kok wis mbok pangan. Ijabem kapan ayo. Kira tau mikir ngono. Ayo jajal sae mergo apa? Ana alasane wis umum Gus. Nek anak bakule ra bener dikemplang. Nyongkomu gedang goreng 500 jebule dirgani 1.500. Akhirnya Abu Hanifah darani wong ngono iku jenenge bek mu'athah. Bek mu'athah iku anggere barang sepele, wong pangan kok bayar guri. Engko regane anggere gak umum ya kowe oleh ngeles. Karena enggak jelas kan. Coba kowe mangan pas marung lho, Mus. Kowe mangan gedang goreng alasan apa? Hibah gak dikekno kowe. Nyolong kok ning ngarepe wong akeh. Darani jual beli. Belum ada ijab kabul. Mesti ra tau mikir. Jadi banyak di sekeliling kita fikih-fikih yang belum terjawab. Urung masalah masjid. Ulun suwingi nembe geger sampai kiai-kiai daerah kula perkarane Gus masjid niku hukume piye? Tapi ya hukum. Masjid itu pinggir ratan, terus digusur kena ratan. Niku terus bekase tanah iku wong rawani nampa ditakok masjid, ngrumbuki masjid. Dikekno wong jare wakaf ora oleh dipindah. Itu terus hukume piye? Piye ya ora piye. Karena masjid liya ta musala sementing aja dol kuwi aku sebut cangkeman. Karena tadi kalau nuruti hukum wakaf itu nggak boleh dipindah, nggak boleh dipindahkan, nggak boleh dijual macam-macam. Tapi masalahnya nak masjid itu apa ditingkat. Kadang-kadang bekas-bekasnya itu, masjid yang pertama itu bekas-bekasnya itu yang ngerumbu itu nara dibuang bekasnya apa? Masjid. Ya nak saran kula sekarang musola atau pondok, pokoknya juga nonggo lokalisasi, nonggo angel teman. Jadi eling-eling ngaji malam ini agak rumit, tapi memang harus sampean ngerti. Eling-eling jadi hukum Quran itu nak sawangane beda, jari Ibnu Abbas itu konteke beda-beda, zamane beda-beda. Iku mirip kaya Nabi ditakoki, ya Rasulullah, ibadah paling afdol itu apa? Nabi menjawab salat di awal waktu. Kadang ada yang tanya, ya Rasulullah ibadah paling afdol itu birrul walidain, kok mbokmu iku ngurusi wong tuwa. Kadang enggak dijawab nyaur utang. Ya mereka raine wong sing takok iku beda-beda. Kasusnya ya beda.
Ana wong iso nak salat sregep ra karuan, tapi nek nyaur utang rapati gelem ya akeh. Ana wong nak iktikaf ning masjid ku betah. Awar mboke 10 menit ra betah. Mergo masjid ra kecangkeman, mboke kecangkeman. Kuat ning ndi kowe jejer mbok sak jam ambek ning masjid sak jam. Mbok sing sepuh. Jawab. Betah masjid, jangan-jangan kowe betah iktikaf ning masjid mergo masjid ora kecangkeman, mbokmu. Tapi ono gak ridho wa fi ridhol masjid. Ora ono sing ono ridho wa fi ridhol walidain. Wa sukhtu wa fi sakhatil walidain. Dadi Nabi ya delok potongane wonge. Potongane wonge salate wis bener dijawab, penting kowe birrul walidain. Yo terus kowe ora perlu karang kitab Nabi jawab tidak konsisten. Ini gimana ini? Gimana mbahmu? Enggak konsisten jawabnya. Pertanyaannya sama, jawabnya beda-beda. Maksudnya apa? Ya, berarti kira ulama, serafakat ulama itu tadi ada akwal. Di luar akwal itu ada akwal. Akwal itu semoga kena diterjemah, pokoknya seperti itu. Paham ya? Wali aneh Hasan Basri udah di kiai, model rapati mikir. Ya Hasan Basri, rezeki kula niku angel. Fa'alai kabil istighfar, ya istighfar sing akeh. Sita kula nanti anak-anak, ya istighfar sing akeh. Takokan apa wae dijawab apa? Istighfar. Baru itu takok. Ya Hasan Basri jenengan bodoni kula. Kemarin orang yang tanya masalahnya beda dengan saya sama jawab istighfar. Suwe-suwe dikomplain. Akhirnya dia duka. Anggere di sepuro pangeran nak kabul kabeh penting istighfar. Jadi dia ini ada resep khusus setiap masalah kabeh napa? Istighfar. Jadi yo penak dene cara dadi kiai rapati mikir iki donga kanggo iki donga kanggo iki ada angel kabeh. Pokoke napa? Istighfar. Ora payu rabi istighfar, ora di anak istighfar, utang akeh istighfar. Kuwabe dijawab istighfar. Ini penting kalau aturaken ben sampean niku jangan sampai terprovokasi orang-orang yang suka ini terus ayatnya hanya ayat-ayat ekstrim, yang suka liberal amen la ikraha fiddin lakum dinukum waliyatin. Sampai Quran kadang isen dalil iku perkara waduh dalil liberal iki dalil ekstremis. Tapi masuk Quran kok wae mereka kan ndak ya. Kita harus berpikir sesuai tradisinya ulama. Quran itu ada muhimil ikhtilaf. Eleng-elenge ada muhimil ikhtilaf. Secara lahir itu beda-beda. Itu dari Ibnu Abbas memang konteksnya beda-beda. Padahal Ibnu Abbas adalah orang yang digelari para sahabat tarjuman Quran. Orang yang menjadi penerjemah Quran. Jadi makna Quran paling orisinil itu jika di ACC oleh sinten Ibnu Abbas, karena beliau adalah orang ketika Nabi masih sugeng didongani Allahumma faqihu fiddin wa alimhu ta'wil. Allahumma faqihu fiddin wa alimhu ta'wil. Sehingga ayat paling jelimet telah itu kalau di depan Ibnu Abbas menjadi mudah. Mergo barokah dongane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun gini jelas gitu. Jadi fahum la yatasaalun teng mriki niku beda atau beda zaman dengan ayat waqifuhum innahum mas'ul. Wadhkur yauma yunatihim. Wadhkuran ing sira Muhammad yauma yunatihim ing dalam dinane ngundang sapa wa ta'ala him ing wong kafir. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah taala aina syuraka. Aina iku di syuraka utawi wong-wong sing gua anggap mitraku utawa syariku. Alladzina rupane wong akeh kuntum kang ana sira kabeh utas umuna iku nyangka sira kabeh. Dzakara nyebut sapa wa ta'ala sanian ing kedua, maksudnya masalah aina syuraka ya alladzina kuntum tasumun kan diulang-ulang liya benar supaya bangun sapa Allah ing atase iki dawuh apa sing dibangun wa nazakna ing dawuh wa nazakna. Nah sampean kepengin gawe majul sedanten liyubna alaihi wa nazakna lan jait lan nyopok ingsun akhiratnya tegese ngetokno ingsun mingkul li umatin saking saben-saben umat ingsun ngetokno syahidan ing saksi wa wa syahid nabiyuhum iku nabine para umat ya syahadu nyekseni sapa para nabi alaihi ing atase umat binget maklan perkara kalu kang padha ngucap sapa umat nabi dadi syahid ya syahid itu ya syahid berarti posisinya jejer pangeran. Masuk syahid kalau kena nopo? Kena nopo? Pisang. Jadi misalnya ngeten nggih, kula bolak-balik mun niki penting tenan.
Wong kabeh sampeyan ditimbang amale, nak akeh apike mlebu swarga. Nak sithik mlebu neraka. Wong kabeh, tentu masih kita muni wong kabeh, tentu gak nglebokno para nabi. Kowe iso bayangno Nabi Muhammad amale ditimbang. Cilaka mencet dina bayangno. Lha iya meskipun cara redaksi siapapun nanti amalnya ditimbang. Meskipun setiap kiai bilang siapapun, kowe iso bayangno Nabi Muhammad ngalami di kelasnya Nabi kok ngenteni malaikat nimbangi amalem terus Nabi ditakoki. Ya Rasulullah niki umat jenengan. Yo. Tapi ngamale kathah eleke. Ya sing kok tak syafaati ngono. Ora kok nabine dhewe di kuwaco kan. Mulane penting ya ngaji mbek ulama iku penting. Mulane Imam Ghazali iku sumring duka mbek murid-muride masalah pertanyaan-pertanyaan sing gak penting sampai masyhur itu jawaban beliau. Kulon gak ada kitab jenenge Al-Imla fi Iskaratil Ihya. Jadi Ihya itu dikarang Imam Ghazali setelah selesai. Itu yang ngritik itu banyak sekali. Termasuk ulama-ulama besar. Sampai akhirnya beliau itu risi. Sampai ngarang jawaban Ihya disebut Al-Imla fi Iskaratil Ihya. Imla fi Iskaratil Ihya. Dan di antara jawaban itu yang paling saya kenang itu satu ini Imam Ghazali ngendikan fal ma'ani ausa'u minal ibarat wasudur ausa'u minas sudur. Bahwa makna ini lebih luas daripada ibarat. Jadi makna yang kita pahami itu ausa lebih luas ketimbang makna yang lafaz yang apa? Lafaz yang apa? Tertera. Misalnya ngeten niki ngrungokno tenan ya. Sampeyan saiki tak bedheki secara fikih saja yang pokok-pokok dulu yang kita ijma. Sampeyan kawin misalnya Sri mbek Zainab ku dulur. Oleh gak Sri mbek Zainab diwayah bareng kakak adik? Boleh ndak? Ndak boleh. Karena anak wayah itu kudu wong liya. Misale Zainab mbek Sri gak dulur gak apa oleh mbok wayah. Nak gelem lho tapi pokoke oleh. Tapi Quran hanya mengharamkan wa antasma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Orang itu tidak boleh mengawini kakaknya plus adiknya fi nikahin wahid. Kecuali ngeduni. Itu tapi kan enggak fi nikahin wahid. Yang satu apa? Satu nikah. Wes. Terus Nabi ketika sugeng ayat itu ditambahi oleh Nabi ketika sugeng. Wala binal mar'ati wa ammatiha wala binal mar'ati wa kholatiha. Termasuk haram adalah nikahi ponakane plus bulike, baik bulik kok bapak maupun bulik kok ibu. Jadi misalnya ana cah ayu, bulike ayu, gak oleh mbok rabi bareng mun sak bulike pisan ora oleh. Cek bulik kok bapak, cek bulik kok ibu. Nah, artinya Quran hanya menyebut wa antasma'u bainal ukhtain, tapi ternyata Rasulullah menambahkan bulik dan ponakan. Terus dari Imam Ghazali, kowe nak nuruti protes, wah ini Quran tidak lengkap. Kenapa yang disebut hanya kakak dan adik, bulik dan ponakan? Mestinya termasuk haram adalah menikahi anak lan bae. Tapi kan misalnya Quran ngendikan ngono kan dagelan. Mosok putune mbok rabi umur 20 tahun, sak bae umur 70 tahun mbok rabi pisan. Lho iku ora usah dilarang, nak wong waras ora bakal nglakoni. Paham tak maksudnya? Jadi normale cara hukum sing termasuk haram adalah ngumpul kakek-kakek plus putune. Tapi mosok putu umur 20 tahun jek ayu, mbok wayahno sak mbahe pisan mbok wayah umur pinten? 70 tahun. Kowe waras ta gendeng. Artinya ngeten, umpama Quran kok bakas ngono ketok ora balaghoe, cung kowe aja geman nikahi putu sak mbahe, ponakan sak buli. Sing potensi wong lakoni mergo kakak ambek adik iku cek padha nom ya cek mungkin padha ayune rabi ayune ya mbak ayune ayu adike muga tak rabi kabeh ngono piye iku sing potensi dadi pikirane wong mergo padha ayune umure padha pantes dinikahi. Mulane Quran mau bakas wa antas mau bainal ora bakas liyane senajan to liyane ya haram kaya bulik mbek ponakan mbah mbek napa. Artinya ngeten, kowe aja geman yo Al-Qur'an mbek hadis gak lengkap. Mergo mbok teliti secara metode pengarangan, metode penulisan. Kowe iku sapa? Nak goblok aja aja. Misalnya ngene, kowe aja geman ngombe racun. Terus ngono, racune tak awur gedang goreng, dadi ra tak ombe tapi tak pangan. Waduh. Terus pikirane sing haram kan ngombe, tak pangan.
Oleh yo geblek maknane aja ngombe racun, iku aja bersentuhan ambek racun. Ora kok nak ngombe ra oleh saiki tak bentuk makanan. Oleh. Ngene gale ana santri geblek kandhane kiai ini, cung jogeman ke naboki bojomu bar lapor aku, kowe sering naboki. Suatu saat bojone lapor meneh. Saniki nyaduki, Pak. Bar santri takoki, "Cung wis tak kandhani ora naboki bojo kok saiki nyaduki." Nabok kali nyaduk kan benten. Jenengan nglarang kan nabok. Lah niki mboten nabok tapi napa? Nyaduk. Yo geblek. Mergo falmaani ausau minal ibar. Masate ra oleh naboki, ora oleh menyakiti. Artinya nak naboki itu maknane menyakiti, mbok junyuk rokok ya ora oleh, mbok idak-idak ora oleh. Mergo maknane menyakiti. Ya tadi artinya falmaani ausau minal ibarat. Makna yang terkandung tentu lebih luas ketimbang hanya redaksi aja geman nabok ibu bojo. Karena makna yang umum adalah Lah di sini ini yang menjadi perdebatan Imam Syafi'i dengan Imam Malik. Ana wong desa hipersek. Bu Ramadan jimak bojone. Wis jimak bojone jimak tenan. Padahal urung mangan. Nah, cara fikih kan ada kali. Dene batale mergo napa? Jimak. Bareng lapor Kanjeng Nabi, jima iku kafaroe gede, iku merdekakno budak, nek iso poso 2 wulan berturut-turut. Padahal nek kowe mokak mangan sarimi, mok wajib kodok napa? 1 hari. Mun niku rungokno tenan. Bener sekali-kali sampean mengkaji fikih. Lho kula nu asline statuse ahli fikih lho, gara-gara sampean mulang tafsir akhire. Kula asline kula kepeksa. Kula sering digojlok kanca-kanca kula zaman Syarafatul Mu'in. Gus kok ganti profesi riyen jenengan terkenal fakih kok saiki terkenal ahli tafsir. Ya ora apa-apa ngriso kabeh ora masalah, penting timbang ra iso kabeh wae malah. Wes. Akhire kon poso 2 wulan mbek Nabi. Jawabe cak Arabi mau, napa Nabi poso 2 wulan? Niki poso Ramadan ra nganti 5 dina kecelakaan jimat bojo malah kon poso 2 wulan. Wes ke saiki ngekeki mangan wong swidak wong miskin. Atim sitina miskina. Tekno sinten ya Rasul? Tekno wong paling melarat niku kula. Wis ngangel to kere tukang tukang sek wis kacau melarat wis ngel-ngel wong. Akhirnya Nabi jenenge wong apian dijupukno kurma macam-macam. Wis iki kekno wong-wong sing fakir. Kekno sinten? Paling fakir kula wis pangan dhewe. Kemudian Imam Syafi'i mengatakan bahwa dia tetap wajib bayar kafarah, yaitu memberi makan swidak orang miskin, meskipun tidak harus sekarang, karena sekarang berstatus miskin. Sehingga karena statusnya miskin sekarang belum wajib. Tapi suatu saat kaya maka menjadi wajib. Itu satu kata Imam Syafi'i. Terus yang punya sanksi seberat itu tuh kalau jima. Memang karena konteksnya saat itu adalah jima bojo. Tapi cara Imam Malik boten. Wa hakadha kullu man hataka hurmata Ramadan. Siapapun yang merusak kehormatan Ramadan tanpa uzur syar'i maka hukumnya sama. Jadi misalnya ngeten, sampean Ramadan ora lara ora apa terus nyate. Itu kan melecehkan Ramadan. Hukumannya juga sama. Kafarahnya poso 2 wulan karena sama-sama melecehkan Ramadan. Tapi kan gak jima mau mangan tok. Lu memang yang jima statusnya haram. Jima itu tidak zina. Coba jima statusnya apa cara fikih? Halal apa haram? Halal kan? Makan hukumnya apa? Halal. Tapi masalahnya melecehkan Ramadan. Itu cara mazhab Imam Malik. Masuk akal apa? Misalnya ngomong mbek santriku, "Mus, kowe jogeman, Mus, ngambung wong sing ora mahram." Terus bariku Mustafa, "Namung nyekel." Wis padha wae, padha aja ngambung. Buah bocah santri giyoplok. Artinya ketika kowe jogeman ngambung wong, maknane yo menyentuh yang tidak halal. Ojo kok terus alhamdulillah sing dilarang ngambung tok liyane ora. Lho santri geblek nak memahami ngono iku santri geblek. Lha mulane fal ma'ani ausa'u minal iba. Makna yang kita pahami harusnya lebih luas ketimbang yang ditekstual diredaksi. Ayo sapa sing iso maknani ulumul Quran ngono. Ngono kok akeh wong ngaku dadi ahli Quran. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bulete ngene iki ulumul Quran. Kowe ngrungokno tok semriyang to. Tapi itu tak jarak. Ben wong roh angel tenan. Dadi wong alim ku angel tenan. Sing enak ya ngene-ngene iki wis melok numpang-numpang ngene iki. Makanya
ulama itu tidak boleh dikritik saat ngendikane misalnya tidak komprehensif atau tidak komplit atau karena pikirannya tadi fal ma'ani ausau minal ibar. Saya mengharamkan kamu nabuk ibuju. Berarti maknane saya mengharamkan kamu mengidai menyakiti ibuju. Mulane Quran mengendikan fala taqul lahuma uffin kowe aja geman muni uffin mbek mbokmu. Hus. Muni Gusti ora oleh apa menen terlantarno mbokmu. Wong muni Gusti ora oleh kok malah tau ngirimi mbokmu. Muni Gusti gak lara tapi mbokmu ora mbok weseli iku berarti mau lara meh mati. Terus pikiran sementing cara Quran ora oleh nyentak wong tuwa. Gak tau nyentak tapi ora tau nguripi wong tuane. Atuk disentak dikai dhuwit isih urip. Timbang ra disentak tapi ora tau dikai beras malah mati. Parah ndi? Ya Quran itu sederhana ngendikan ya fala taqullahuma uffi wa la tanharhuma wa qul lahumma qawlan. Nak sekedar nyentak sing ra mesti mati wae haram, apa meneh gak nukono beras mesti mati, tambah haram. Ngono carane memahami jenenge fal ma'ani ausa'u minal ibar. Paham lho maksud? Ya akeh wong tuane sopane ra karuan tapi wedite ra karuan. Neraka ya paham. Tak jamin. Ora percaya goleki sampeyan. Dosa paling gede ku sirik, terus macam-macam terus mencakiti orang tua. Disentak mbek ramangan lara ndi? Oh lara ramangan kan. Sentak iku bar iso lali tinggal ndok TV lali. Nek ramangan kira ndok TV tetep eling. Ora mangan iku tetep eling terus. Wong tuamu mbok sentak, bariku dekne terus jagong mbek tanggane bono lali. Tapi nek ramangan terus. Tapi Quran menghentikan birrul walidain fala taqul lahumma uffi wa la tanharhuma. Padha Nabi jong kowe aja geman jimak bojomu fi nahari Ramadan. Berarti maknane kowe aja geman ngrusak Ramadan dengan ngrusak apa saja tanpa uzur syar'i. Kowe ora iso muni ngono. Nak jimak kan seru, Gus. Nak mangan kan gak seru. Lho dalam status fikih jimak hukumnya mubah. Mangan hukumnya mubah. Menjadi berat karena merusak hormati Ramadan tanpa uzur. Akhirnya Imam Malik berpendapat, siapapun yang merusak Ramadan walaupun tidak dengan jima, misalnya dengan makan tanpa uzur syara, maka sanksinya puasa 2 bulan berturut. Karena jogeman ngeluh meriang sidik terus nyate. Loro. Nak gak mangan lemes. Ya berarti normal tuh gak mangan lemes. Malah ada tuh nak gak mangan nambah rasa. Bangunnya ke Hercules tuh piye gak mangan tambah rasa. Itu aneh-aneh wae. Wong normal kok malah jadi alasan udzur. Kenapa ora mangan? Poso lemes terus kula nak. Ya normal tuh ora mangan kok ora. Barang normal kok diingkari. Paham ya, tadi jangan ngaji ku ya angel tenan, tapi sampean kudu eling-eling jawaban Imam Ghazali. Dan Said Muhammad ketika akhir-akhir kalau karangannya ditentang, beliau jawabnya diantaranya seperti itu. Terus masyhur itu jawaban itu. Kalau antar ulama atau fal ma'ani ausa'u minal ibar. Jadi makna yang terkandung dalam kata-kata itu selalu lebih luas ketimbang yang diredaksikan. Jadi misalnya kiai mu ngarep jong aja geman njupuk duwe wong. Baru ke padha ki ditangkep HP kok sing kula pendet. Yo maknane ya ora ngono ki jogeman njupuk duwe wong, jogeman njupuk barange wong sing ora halal. Kebetulan sing diredaksekno ora kok mbok mafhum, sing diharamno dhuwit, maka yang lain halal. Iku yo gendeng ora kudu diobatno nek. Lah bayangno Quran itu seperti itu. Misalnya hanya ngendikan wa antasma'u bainal ukhtain. Ki aja geman kawin kakak ambek adik langsung. Gak iso terus mbok sarai, mbok tafsiri. Maka kalau anak ambek putu halal. Ora ono niku. Wong gendeng. Mun sadar angel to ngaji. Ya angel tenan. Ngene nyanyi kula cek suwi bareng ketok. Tak enten-enteni nganti sik kok ora ono sing apa. Nyanyi. Ya ora apa-apa kompetisi. Paling gugur orang bapak eliminir wa naza'na akhrajna min kulli ummatin syahidan. Jadi wae kabeh umat itu dihisab, tapi nak syahid mboten kena napa hisab karena kita ora iso bayangno nak Kanjeng Nabi napa dihisab. Wis ngono iku wong roh konteke dhewe-dhewe. Wa wa syahid ku nabiyuhum, mergo kelasé nabi napa yasyhadu alaihim.
nyeksaini sapa nabi alih ing ngatasé umate bima qalu. Dadi nabi ra perlu kena hisab, bahkan beliau posisi jadi saksi. Fakulna mongko matur ingsun nagum maring kabeh. Hatu burhanakum, hatu nakano sira kabeh burhanakum ing dalil-dalil sira kabeh. Jadi Allah ini mun fair. Enggak apa-apa kamu syirik, tapi buktikan kalau kesirikan Anda benar. Hatu napa burhanakum. Alama ing atase perkara kultum kang fa'altum napa kultum? Kultum napa fa'altum? Kultum kan ucap sira kabeh minal isyraki saking syirik. Sause dingendikane ngoten fa'alimu annal haqqo lillah. Ya tentu mereka tidak akan bisa jawab fa'alimu mongko ngerti sapa ngake annal haqqo ing satemene hak fil ilahiyati ing dalam sing pantes pangeran namung lillahi kagungane Allah. Mereka tahu annal haqqo napa lillah. La yusyariku ora nyekutoni hu ing Allah fihi ing dalam sifat hak sapa ahad wong suci. La yusyariku hu fihi ahad tu fihi fil hak rupane sifat ilahiyah sapa ahad wong suci. Wa dalalan dadi ilang hebat iki dadi ilang anhum sangke wong akeh apa ma perkara kanu kang ana sapa wong akeh yaftaruna gawe-gawe sapa wong akeh. Niki mumpung kula kadung ngomong iki kula terangno nggih kula suwun iki dirungokno tenan nggih. Kula contohno cerita-cerita sahabat. Niki rungokno tenan nggih. Ketika Sayyidina Ali tukaran mbek Muawiyah. Bentrok lah kita darani dua beliau sama-sama orang baik. Setelah itu diselipi orang Khawarij. Kalau Sayyidina Muawiyah masih orang baik, Sayyidina Ali apalagi orang baik sekali. Ketika ada orang-orang Khawarij, niki rungokno tenan nggih. Ngendikan ngeten wong Khawarij, "Ya Ali, kita ini ngikuti saja hukumnya Allah Ta'ala, yaitu Quran." Terus Sayyidina Ali ngendikan ngeten, "Kowe nek anut Quran, wong aku mbek Muawiyah wis kadung tukaran, wong tukaran mesti temperamental. Muawiyah kon gawe mediator, kirim delegasi, aku ya kirim delegasi. Piye-piye aku mbek Muawiyah wis kadung tegang nak ketemu marai napa? Marai napa? Tegang. Cobalah Muawiyah kirim delegasi, saya juga kirim delegasi." Terus si Khawarij tadi menentang, apa itu ada di Quran model mediator, model mediasi. Terus Sayyidina Ali mau ayat wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Jika suami istri itu takut perpecahan, maka pihak suami kirim mediator, pihak istri juga kirim mediator. Nah terus Sayyidina Ali terus duka teng tiyang Khawarij tadi, marah besar. Wa amru ummati Muhammad a'dhamu min amri rajulin wa imra'atin. Sementara urusan umat besar ini lebih serius, lebih ekstrim ketimbang urusan hanya suami istri. Artinya kalau urusan suami istri saja solusinya butuh mediasi, apalagi dua kelompok besar yang bentrok, maka lebih butuh lagi terhadap mediasi. Iku carane dhisik ulama memahami Quran. Jadi ora kudu tertera secara implisit, eksplisit, tapi mafhum pun bisa. Tapi butuh orang alim untuk memastikan bisa ke sana. Ini waktu gali Imam Syafi'i, rata-rata orang mengatakan nikah sunat apa enggak? Sunat kan? Yakin? Yakin mergo sunah Rasul. Piye Nabi ku nikah. Ketika Sayyidina Imam Syafi'i ditanya, "Faqih fataqulu fi man lam yankih?" Bagaimana pendapat Anda bagi orang yang enggak nikah? Imam Syafi'i tidak apa-apa. Tapi Nabi kan ngendikan, nikah itu min sunnati, faman rohiba an sunnati falisa minni. Ya rohiba nak gedeng, nak sekedar gak nikah mergo ora payu macam-macam ya ora apa-apa. Terus Imam Syafi'i ditanya, "Fa'ina dzalika min qouli ta'ala." Jadi kowe terkenal alim Quran, jek Qurane piye? Nak ora nikah ora apa-apa. Imam Syafi'i jawab enak ndekne wong alim. Inna wa ta'ala dzakara abdan sholihan wa huwa Yahya bin Zakaria wa qala wa hasura wa nabiyyan minas sholihin. Enak jawab. Allah nyeritakno kawula sing saleh yaiku Nabi Yahya, dan di antara sifatnya Nabi Yahya adalah wahasuron, dia tidak nikah. Umpama nikah iku kriminal berarti Yahya gak saleh, perkara ora iku pinter Imam. Jadi dia endek saja. Inna wa ta'ala dzakara abdan sholihan wa qala wahasuron. Maknanya hasur itu menjauhi perempuan tidak nikah. Ternyata tetap saleh padahal Nabi Yahya tidak nikah.
Lah iku jenenge ulumul Quran. Maksudnya lah itu namanya ulumul Quran. Semua yang didhawuhna Allah Taala itu menjadi patokan hukum. Masyhur. Jadi itu kalau antar orang alim tahu. Ya itu kan sama dengan Imam Syafi'i ketika ditanya orang bepergian terus kemudian tidak mendapatkan air. Caranya tayamum gimana? Dia harus mencari air sekuat tenaga. Apa dalilnya kalau dia harus mencari air baru boleh tayamum? Terus Imam Syafi'i maca falam tajidu ma'an fatayammamu shaidan thayyiba. Kamu tidak menemukan air. Nak urung goleki jenenge gak roh. Jenenge ra menemukan berarti bar goleki. Itu enak saja. Jadi dia ngendikannya sederhana. La yuqalu liman lam yatlub lam yajib. Orang yang enggak pernah mencari maka enggak boleh dikatakan tidak menemukan. Wa inna ma yuqalu lam ya'rif. Kalau belum mencari namanya enggak tahu. Padahal Quran dawuh falam tajidu ma'an. Kamu tidak menemukan air. Namanya tidak menemukan berarti mencari dulu kemudian menyimpulkan tidak menemukan. Kalau belum mencari namanya tidak tahu. Tapi bukan tidak menemukan. Nah, berhubung tidak menemukan maka Imam Syafi'i mengatakan kamu harus mencari-cari dulu. Setelah tidak menemukan baru boleh. Iku jenenge napa? Fiqhul Quran. Jadi maknane Quran itu ruwete ngatos ngoten niku. Saiki powe enak wae wong. Ada Qurannya enggak, ada hadisnya enggak. Khawarij. Mergo Khawarij Sayyidina Ali mantune Nabi Ali ngono iso takoki. Kok ana mediatoran Qur'ane pundi? Ternyata Sayyidina Ali mau maca wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahli. Terus niki sing terakhir kula cerita Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz niku nggih nabung nggih duwe emas nggih duwike nggih kathah. Tapi bareng badhe kapundhut kondo ning anak-anake. Cung tabunganku mbok nggo ya kenek ora ya kenek. Sementing aku dongakno saleh. Terus ditanya. Memangnya kenapa kalau engkau saleh ya Abi? Aku nak saleh, iku anakku sampeyan diurusi pangeran. Jadi ana maca ayat napa jenenge wa amal jidaru fakana wa amaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma salihah. Mulane nabung dua anak iki oleh. Mergo Nabi Khidir mbek Nabi Musa niku kan lewat di satu kampung. Wong e medhit-medhit. Dijaluki ngombe ora oleh. Padahal Nabi Khidir mbek Nabi Musa kehausan. Bareng badhe keluar dari kampung itu ada tembok mau roboh. Fawajada fiha jidara yuridu ayyang qadda faqo. Mbek Nabi Khidir ditoto. Dan Nabi Musa niku rodok mangkel. Wong kampung muwedhet temboke rusak kok toto barno ora wis. Mulane dendam ya oleh Nabi Musa ya oleh. Dadi wong gremeng ya oleh Nabi Musa ge nate napa? Gremeng. Ya oleh gremeng timbang dadi udun atau napa? Gremeng. Akhirnya walhasil ditoto apik malih supaya gak rubuh. Suatu saat Nabi Khidir terangno. Tembok iku ning ngisor iku ana tabungan wae wong saleh sing dipersiapno nggo anake. Iku ana batangan emas sing disiapno bapake kanggo pendidikane anake. Nak temboke rubuh, masih menyembul engko dikuasai wong dolim-dolim. Disebut wa amal jidaru fakana ligulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma napa? Salih. Jadi intinya nabunge wong saleh kangge keluarga niku angsal nggih. Nabunge tiyang saleh kangge keluarga niku napa? Angsal. Niki kena iki. Kula baleni malih. Terus niki napa kersane jenengan seneng bae sing sok tawakal lah. Anak iku tabungno. Kowe ora usah sok suci. Sembuh kok pangeran. Padu males kerja kok aneh-aneh. Dhisik wong saleh-saleh biasa nabungno anak. Buktine tiyang saleh sing nabungno anak diurusi Nabi Khidir. Umpama iku disalahno pangeran, salah ora tawakal, ilang ra wis. Nyatane diurusi Nabi sinten? Mergo ngregani wa kana abuhuma sholihah. Mergo bapake artinya mafhumnya apa? Orang soleh yang menabung demi anak itu tidak menghalangi sifat kesalehan. Paham ya? Paham ya? Tapi udah terus berlebihan, tapi ya nabung. Cukup blas mati blas dada. Malah kiai ini kan gak ada utang apa-apa ngubungi anak gak mari sih malah utangnya dibebano anak aneh-aneh
Jadi artinya maknani Quran itu macam-macam, termasuk istidlalati yang sepasing nabung kangge anak iku oleh. Mergo dalile wa kana fil madinati napa niku wa amal jidaru fa kana lil ghulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul. Mereka ditabungkan orang tuanya. Terus wa kana abuhuma sholih. Bapak iku sholih. Fa'arada rabbuka ayyabluha ashuddahuma wa astakhrija kanzahuma. Allah menginginkan tabungan bapaknya yang soleh ini sampai kepada anaknya. Umpama nabung go anak iku satu hal yang kriminal, tentu bapaknya tidak disifati soleh. Sama, umpama enggak kawin iku adalah kriminal, maka Nabi Yahya enggak disifati orang soleh karena dia tidak kawin. Mulane Imam Syafi'i berfatwa kawin itu sunnah Rasul bagi yang ingin dan mampu. Tapi bagi yang enggak ingin, ya ora usah kawin. Tapi nak payu, ya kawin. Tapi walhasil meskipun Nabi ngendikan faman rohiba an sunnati, falaysa. Nak nganti gedeng itu laisa minni. Tapi kalau ndak kawin karena ndak gedeng, perkara payu macam-macam ya wis. Macam-macam lah. Itu Imam Syafi'i ketika ditanya aina dzalika min kitabillah, bahwa orang tidak kawin itu tidak kriminal, itu Qur'annya apa? Beliau menjawab, sama delok teng kitab Inna wa ta'ala dzakara 'abdan sholihan wa qala innahu hasud. Allah menyebut hamba yang soleh dan mensifati hamba itu hasuron. Mana hasuron tidak menikah. Nabi yang enggak menikahkan Nabi Yahya. Toh tetap Nabi tetap soleh. Padahal tidak sinten nikah. Termasuk Nabi Isa. Itu juga diantara aturan maknani Quran fal ma'ani ausau minal ibarat. Sing diceritakan Nabi Yahya, Nabi Isa, tapi kita bisa memafhum kemana-mana. Ini lagi-lagi fal ma'ani ausau napa minal ibarat. Bahwa makna itu pasti lebih luas ketimbang teks atau lafaz sing tertera.